Oke, terima kasih buat teman-teman musisi dan juga teman-teman pengrawit. Tentunya untuk siang hari ini kita masih bersama dengan paguyuban Kuda Cipta Budaya. Nggih, kalau wau sampun dipun aturaken mangkahipun wonten joki cilik utawi joki cabe rawit wonten siang menika sampun katuraken. Bapak pilih niki wau jaran sak dadine ya jaran sak oleh sawere. Engko pira swarane karo sindiane geti nyeluk bose. Nggih, kula derek kali seneng. Mbak Sumari, Mbak Gede ngono lho. Iki bos besar. Engko ora urung awake disane sangkune beda. Sangkune ujung sisane nggih tiba iki lho, Pak. Ujungnya sing garing nek sak pikep nang ngetan ngono. Oke, mekaten kalau wau para rawuh, para dulur-dulur menggahipun paguyuban ingkang sampun katuraken khususipun wonten dalipun Bapak Suparno kalian panjenenganipun Ibu Supiati wonten siang punika nggih. Saderengipun samangke niki wau dereng katuraken menggahipun kopat luar pramila mangke minangka pamungkasing atur bilih kopat luaripun samangke saged dipun siapaken karanten siang punika hajatipun ngluwari ujar bilih samangke kagungan putu utawi cucu ingkang samangke badhe katuraken tedhak sinten bakal ditanggapke jaranan Kuda Cipta Budaya. Pramila siang punika sampun dipun laksanani lan ugi ngiras pantes ngiras pantes niki wau handherekaken kuda budaya muga-muga ingkang samangke uga dipun jemukaken tansah eksis tansah ngrembaka tansah rukun anggenipun sedaya kanca-kanca pangrawit sedaya rombongan Kuda Cipta Budaya anggenipun nguri-nguri endahing budaya Jawi. Pramila sumangga ingkang samangke dulur-dulur ingkang badhe ngersake nanggap campur sari uyon-uyon utawi tayub khususipun mangke saged berhubungan kalian panjenenganipun Mbah Gede ingkang mapan wonten ing leladan Babatan Karangreja Tulungagung. Niki saged dipun itung wonten dalipun Mbah Gede wonten dalam panjenengan ingkang kagungan hajat mantu mitoni utawi nyelamaken putranipun utawi ulang tahun nggih nderekaken mekaten. Nah, iya. Nggih, matur sembah nuwun. Kok tipis ta suarane kalian kabeh? Mas rada lemu sithik. Rada kandel. Kontrol iki kontrol. Dikilo. Oke. Nggih, niki wau sampun dipun aturke setunggal-setunggal lan ugi kala wau turangga alit minangka adicara ingkang angka kalih pramila sumangga samangke kanthi raos puja puji syukur wonten ngarsanipun Allah kula panjenengan saged makempal wonten mriki khususipun wonten dalipun Pak Suparno sak keluarga ingkang sampun animbali kula sak rombongan. Di Angel halo iki piye sampun ready malih karanten iki wedale namung siang kemawon Cahyu ya lagune kok awake diaturke ning salah sawijining ungweling jejogetan wonten siang punika nggih iki sajake kae wana turangga putri sampun siap siaga sawi koing gati pramila monggo niki saged sampun ready nggih Mas nggih sampun ready nggih bilih sampun ready monggo kula matur suwun sanget niki buat kanca-kanca YouTuber Bolo Ngopi Tulungagung Mas Wisnu aku karo Mas Deni iki jan iso guyu kekel sesasi utuh tanggapane rame namun tanggal selawe tok lewune ngono ya sabar Mas sing penting sabar ya tanggapane nek kalane ya kadang ki ya rame, kadang ya sepi. Sing penting awake dhewe tetep sehat, tetep kompak, anggenipun nguri-nguri budaya Tulungagung, khususipun Kuda Cipta Budaya. Bilih sampun ready, sumangga kita pirsani malih wonten turangga putri utawi Sri Kandi Putri Kuda Cipta Budaya. Sang Pati Sigra Anata Baris
ya wiji kumolong dampyak kumragut lampahe Pinarung rabewa tanganggate kumalarangan bai soraeku moro Sepko budaya Besarangan kalian para putra wayah Sri Kandi Wililih mati ayo deh ya iki lo Sri Kandi kuda Sepko budaya wonten paringipun Mbah Gedhe iki wis ayo mah kaya mangkene olah kaprigelan ing Pasatriya nggih.
Ayo. Ayo. Ayo lodot. Rapi pranganta padha jaranane tinggalnya sekali sar-sar aduh enake karena segorane alhamdulillah goyangane pancen oke lengkap jogengane ayo oh ah ayo ayo oh ah hae ayo bebarengan nih pranganta pinggule padha digoyang angkat lenggut goyangane aduh penake singgal kiri singgal kami aduh jangane pancen oke gangane aduh penake oh ayo rame-rame pranganta padha nonton jaranane singgal kiri singgal kanan sar aduh penake goyang kanan goyang kene olalala aduh penake singgal kiri singgal kanan vokali kontrol rodok kandel sini ya mas vokalku kontrol rodok kandel no sini ini mek high tok ngene oh yo just ayo dong kaya manggene alon bae Damyak budaleng rawatya bala biar gumebyar anite turaga gawe arek ing raja gumura anggeteri saya tikrinane rat budale cipta budaya kudu cipta budaya man ayo mangkene ngger as ayo dok digoyang
kaya ngopo lah kaprigelaning para sing kambi wah oh sos sing siji rada malu-malu kucing malu-malu meong wah hei tok yo lolo yo yo just so sayo Dalam Mas Budut. Mas Dadang. Gone jeru. Ayo padha nonton jaranan campur sari joget lan gendinge tetanam seni yen to lagi nonton jaranan
aja lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya manduk jogete manduk mula padha kepranan sing lagi nonton jaranan goyang pokonge aduh penake cae senggake goyang siti jos yo kudu cetok budaya asik ayo jajale abel bergoyang bersama Mbah Gede sesarangan kuda cipta budaya ayo padha nonton jaranan campur sari joget lan gendinge datang seni yen to lagi nonton jaranan aja lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya manduk jogete manduk mula padha kepranan sing lagi nonton jaranan goyang pokonge aduh penake kae senggake goyang siti jos matur nuwun Mak Yun moga-moga sedaya dakanipun laris manis Mak Yun Batik rawuh hei jos ha ho ha ho hosa ha op yo op awazo prayitna prawadya bala Sri Kandi kuda cipta budaya ayo kaya mangkene gerayu alon-alon wae alon-alon watone kelakon terus wah oh just masa jalalewa becik tulus senyap
yo bareng tak kandhani bangun jiwa kebrayaan. Asik. Oh ah. Hae. Oh. Ho ho. Hae. Oh ah. Hae. Ho ho. Oh ah. Hae. Oh ah. Hae. Lo lo. Oh ah. Hae. Oh ah. Sayo.